Madu asma bendo, madu asmaan mujarab. Obat mujarab dari madu asli yang telah diasma, yang telah terbukti berkhasiat untuk menyembuhkan berbagai macam penyakit luar dan dalam. Madu asma bendo, mujarab dan mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ma'in. Amma ba'du. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin. Para kiai, para bispuh, para ustadz ustadzah, dan para pemirsa pengajian online yang saat ini diselenggarakan oleh LDNU Kabupaten Kulon Progo rahimakumullah. Tiada intinya marilah kita selalu bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala atas anugerah rahmat barokah. Kita diberikan umur panjang, bisa bertemu dan mengikuti pengajian online oleh LDNU Kabupaten Kulon Progo dengan keadaan baik tanpa aral semuanya. Para pemirsa rahimakumullah, walaupun dalam situasi yang kita rasakan bersama, namun warga NU tetap semangat untuk melaksanakan ibadah Ramadan, terutama dalam hal melakukan kajian-kajian, khususnya yang terkait dengan bagaimana kita sebagai warga NU mempunyai kewajiban memahami, mengamalkan, mengembangkan, mempertahankan Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nadiyah. Kita yakin dengan paham bagaimana kita beribadah sesuai tuntunan NU, kita akan makin yakin bahwa kita melaksanakan ini adalah sudah benar sesuai dengan tuntunannya, karena dengan ber-NU kita beribadah yakin sanadnya sampai kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Oleh karenanya, marilah kita tetap semangat, kita ikuti kajian-kajian yang disampaikan oleh guru-guru kita, para sepuh kita, para ulama kita, ustadz-ustadzah kita. Mudah-mudahan kondisi seperti ini Allah berkenan dan berikan kepada kita pertolongan, musibah segera diangkat sehingga keadaan pulih kembali, hidup sebagaimana sebelum terjadinya musibah ini. Selamat mengikuti pengajian online yang diselenggarakan oleh LDNU. Mudah-mudahan sekali lagi mendapatkan ilmu yang manfaat dan barokah. Semuanya terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madu asma bendo, madu asmaan mujarab. Obat mujarab dari madu asli yang telah diasma, yang telah terbukti berkhasiat untuk menyembuhkan berbagai macam penyakit luar dan dalam. Madu asma bendo, mujarab dan mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi du'afa fi Ramadan al-hasanat wa maha fihil khati'at wa rafa'a ala sha'imin ad-darajat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah adzala sawabi ya'maluna shalihat
وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى الخيرات وترك المنهيات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أفضل الخلائق بصفات الكماليات. وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Pertama-tama, marilah bersama-sama kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada kesempatan hari ini teman-teman yang pada sore hari ini dipimpin oleh Mas Tamyus Rahman dari LDNU Kulon Progo memberikan kesempatan kepada kami untuk tampil dalam media dakwah NU Kulon Progo. Semoga di bulan Ramadan ini nanti apa yang kami sampaikan membawa kemanfaatan bagi diri kami khususnya, lebih-lebih kepada khalayak pada umumnya. Teriring sholawat beserta salam kita haturkan dan junjungkan kepada junjungan kita baginda agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya mari bersama-sama kita berwasilah, bermunajah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berwasilah kepada musannif kitab yang akan saya sampaikan pada sore hari ini, yaitu kitab yang berjudul Al-Mawa'id fil Ahadisil Qudsiyah li Hujjatil Islam Al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, khususan ila arwahi musannif hadil kitab laul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bapak Ibu rahimakumullah, hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah kita sudah melaksanakan puasa Ramadan. Pada hari ini adalah hari yang menginjak kepada hari yang ke-19. Dengan rahmat, taufik dan hidayahnya kita diberikan kesehatan tanpa ada kekurangan suatu apapun, sehingga kita masih diberikan kekuatan untuk menjalani puasa ini, dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpahkan karunia taufik dan hidayahnya sehingga kita bersama mampu menyelesaikan ibadah Ramadan tahun ini dengan baik tanpa ada kekurangan suatu apapun, dan semoga amal ibadah kita semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin rahimakumullah, begitu banyak pesan-pesan dalam kitab Al-Mawa'id fil Ahadisil Qudsiyah. Akan tetapi karena bulan Ramadan ini kita sudah melewati separuh daripada bulan Ramadan, akan kami sampaikan beberapa nasihat ataupun petuah-petuah yang terangkum dalam kitab ini yang sejalan dengan puasa Ramadan, yang mana pada beberapa hari yang lalu kita memperingati nuzulul Quran, yaitu turunnya Al-Quran, yang mana jumhur ulama sepakat 17 Ramadan adalah nuzulul Quran. Yang perlu kami sampaikan di sini, banyak sekali nasihat-nasihat Imam Al-Ghazali dalam kitab ini, dan semuanya memang berkaitan dengan ilmu-ilmu tasawuf, ilmu-ilmu yang memperbaiki akhlak daripada seluruh manusia. Dan tentunya tidak akan cukup semua nasihat ataupun petuah-petuah yang termaktub dalam kitab ini kami sampaikan semuanya. Langsung saja akan kami bacakan kitab ini, yaitu pada nasihat
yang ke-10. Karena kita sekaligus memperingati nuzul Quran, sehingga ada beberapa ayat Al-Quran yang sinkron dengan tema pada sore hari ini yang memang ditugaskan kepada kami dari LDNO, sehingga kami akan mencoba menyampaikan pesan-pesan yang semoga bermanfaat bagi kita semua. Yaqulullahu ta'ala, ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur. Surah Yunus ayat 57. Yaqulullahu ta'ala, ya ayyuhan nas, he wong-wong kabeh, he para menungso, qad ja'atkum, teman-teman wis teka ing sira kabeh apa mau'izatum, nasihat, mir rabbikum, saking pangeranira kabeh, wa syifa'u, lan obat kanggo sira kabeh, wa syifa'u, lan obat lima maring barang fis sudur, iku tetep ing dalem dodo. Ayat menika njelasaken pilih Al-Quran dados nasihat, dados petuah, ugi dados obat dateng ati-ati kita sedaya saking pangeran kira. Falam la tuhsinu illa liman ahsana ilaikum. Falam mongko krana apa, la tuhsinu ora gawe bagus sira, illa liman angin keduwe wong, ahsana kang gawe bagus, ilaikum maring sira kabeh. Wala tasiluna, lan ora padha nyambung sira, illa man angin kejaba wong, wasolakum kang nyambung sapa man ing sira. Wala tukallimuna, lan ora padha guneman omong-omongan, ilaman kejaba wong, kalamakum ing wong, ing ilaman kejaba wong, kalamakum ing wong kang guneman maring sira kabeh. Kitab menika njelasaken nasihat ingkang nomor 11. Inggih menika kenging napa kita mboten purun omong-omongan, kejawi namung dumateng tiyang ingkang ngejak omongan. Dados nek kita niku dinengke wong, nggih awake dhewe mboten purun gelem omongan. Lan awake dhewe niku nyambung peseduluran dumateng tiyang ingkang gelem nyambung peseduluran. Menawi wonten tiyang ingkang njotaki kita nggih ugi melu njotaki, mboten kok suwalike. Lan ugi kita namung ngendika dumateng tiyang-tiyang kang purun ngendika dumateng kita. Dados nek wonten tiyang ingkang ngenengke kita mboten purun ngejak omongan rumiyin. Lajeng wala tud'imuna illa man at'amakum, lan ora padha aweh pangan ilaman kejaba maring wong, at'amakum kang wenehi mangan sira kabeh. Wala tukrimuna illa man akramakum, lan ora padha mulyaake ilaman angin kejaba wong, akramakum kang mulyaake sira kabeh. Terus milih-milih kita maringi panganan namung dumateng tiyang ingkang maringi kita. Lan kita namung mulyakaken tiyang ingkang ugi piantun niku mulyakaken kita. Nek mboten mulyakake nggih mboten purun mulyakaken. Niki terus pertanyaan wonten ing nasihat nomor 11. Padahal jelas ayat ingkang pun sebataken wonten Injil bilih Al-Qur'an punika dateng dados nasihat, dados mau'idhah, lan ugi dados obat saking pangeran kita. Ananging kenging napa? Kita tesih milih-milih ajeng berbuat sae namung dumateng tiyang ingkang berbuat sae, nyambung silaturahmi namung dumateng tiyang ingkang purun nyambung silaturahmi, maringi daharan unjukan namung dateng tiyang ingkang ugi
purun maringi daharan unjungan. Nek mboten maringi nggih mboten bakal dipun paringi. Lan kita namung mulyakaken tiyang ingkang mulyakaken kita. Nek mboten mulyakaken mboten purun mulyakaken tiyang menika wau. Walaisa li ahadin ala ahadin fadlun. Walaisa lan ora ana iku li ahadin kedue wong suwiji ala ahadin ing atase wong suwiji apa fadlun keutaman. Padahal mboten nonton tiyang ingkang langkung utami tinimbang sanesipun. Sebab sedaya punika gadah kelebihan lan kekuranganipun piyambak-piyambak. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulih. Innamal mu'minuna angin pestine wong kang mukmin. Alladzina ya iku wong akeh amanu kang padha iman sapa ladin billahi kelawan Allah wa rasulihi lan utusan-utusane Allah. Prinsipipun tiyang mukmin nggih, prinsipipun tiyang mukmin punika inggih punika tiyang kathah ingkang iman dumateng Allah lan ugi iman dumateng rasulipun. Alladzina yaiku wong yuhsinuna kang gawe bagus ilaman tumeka maring wong asaa ilaihim kang tumindak elek marang awake dhewe. Wa yasiluna man qata'ahum lan nyambung silaturahmi marang wong kang medhot silaturahmi. Wa ya'funa amman haramahum lan ngapurana lan gelem paling ngapura dumateng tiyang ingkang membenci, ingkang menyakiti, ingkang berbuat jahat boten sae dumateng tiyang niku wau. Wa ya'taminuna min khanahum lan percaya memberikan kepercayaan dumateng tiyang ingkang boten saged dipun percaya. Wa yukallimuna min hajarahum lan gelem guneman, gelem omong-omongan dumateng tiyang ingkang ngenengaken. Wa yukrimuna man ahanahum lan gelem mulyaake tiyang ingkang tiyang niku wau nginakaken dumateng kita. Niku prinsipipun tiyang ingkang mukmin. Dados wonten Al-Qur'an paring pitedah, paring pitunjuk bilih kita niku kedah sae dumateng sinten kemawon. Kedah sae dumateng tiyang-tiyang ingkang membenci kita. Niku prinsip dasar sebagai tiyang mukmin. Mila wonten nasihat ingkang nomor 10 punika jelas nggih. Keutamaanipun Al-Qur'an niku dados nasihat, ugi dados obat dumateng tiyang-tiyang ingkang nandang penyakit. Sae punika penyakit jasmani ugi penyakit rohani. Nah, termasuk penyakit rohani nggih punika niku wau ngenengke tiyang ingkang membenci kita. Namung purun silaturahmi dumateng tiyang-tiyang ingkang purun silaturahmi dhateng awake dhewe. Nek mboten tiyang sing mboten purun silaturahmi dumateng awake dhewe nggih mboten bakal dipun silaturahmi. Semanten ugi jotaan. Jotaan atau sing jotaki nggih genteng dicotaki, padahal mboten ngaten prinsip-prinsip tiyang mukmin. Mila keutamaan Al-Qur'an ingkang dipun turunaken dening Allah nggih berangsur-angsur menika fadilah utawi hikmahipun inggih punika supados napa sesuai kalian keadaan. Nggih. Nalikanipun tiang-tiang kafir nyuwun prisa, kenapa kok Quran boten diturunaken jumlah wahidah? Nggih, sebab napa? Supados saged menguatkan pribadi, menguatkan keadaan Nabi Muhammad SAW nalikanipun nerima wahyu ugi menyesuaikan kali situasi lan kondisi. Supados Al-Qur'an saged dibacakan dengan baik tanpa ada kesalahan-kesalahan. Nah, mila miturut kula Al-Qur'an niku dados kesaenan ingkang nika dados genggaman peganganipun sedaya manungsa wonten ing alam donya punika. Mila sejatosipun menawi wonten dai nggih mubalek ingkang menyampaikan 1-2 ayat tetapi mboten dipun ngelmoni, mboten dipun wonten kaidah keilmuan ingkang mumpuni nika saged dados mbebayani sanget saestu. Sebab Al-Qur'an dipun turunaken dening Allah Subhanahu wa taala punika bertahap nggih, mboten kok saknalika langsung mandhap, saknalika dipun pahami mboten, ananging menyesuaikan situasi dan kondisi.
Bahkan ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam badhe nampi wahyu menika wonten persiapan-persiapan nggih. Mboten kok sak nalika terus dados nabi, dados rasul mboten. Ananging wonten tahapan-tahapan ingkang dipun lalui dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Al-Qur'an piyambak saderengipun turun wonten dipun bawa dening malaikat Jibril dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Qur'an punika saderengipun wonten Lauhil Mahfuz. Sak sampunipun wonten Lauhil Mahfuz nembe mandhap wonten Baitul Izzah. Sak sampunipun mandhap wonten Baitul Izzah nembe mandhap wonten ilas sama'id dunya, mandhap wonten langit donya. Nah, sak sampunipun wonten langit donya punika dipun sampaiaken kalian malaikat Jibril dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nalikanipun badhe pun sampaiaken dening malaikat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi kaget. Nggih mboten kok sak nalika sekeca niku mboten. Ananging wonten tahapan-tahapan bilih nalikanipun Rasulullah menerima wahyu niku nggih merasa berat. Merasa mboten kados biasanipun. Mila napa wahyu ingkang paling berat punika nalikanipun Rasulullah menerima wahyu lewat media lonceng ingkang berbunyi. Gitu. Terus Rasulullah nalikanipun menerima wahyu punika wonten nalikanipun menerima lewat isyarah lonceng berbunyi. Nggih. Lajeng wonten nalikanipun malaikat Jibril nggih menyerupai seorang lelaki dan langsung menyampaikan wahyu. Ada kalanya juga malaikat Jibril menika wujud nyata sebagai seorang malaikat Jibril. Mila saderengipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan wahyu-wahyu risalah, Rasulullah menika menerima wahyu nubuwah rumiyin. Wahyu nubuwah menika awalipun saderengipun Rasulullah dipun perintah menyampaikan wahyu risalah. Mila yang pertama yang perlu disampaikan kepada Rasulullah pada waktu itu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wacanen. Rasulullah niku dipun dawuhi maos. Napa sing dipun waos? Nggih punika kahanan situasi lan kondisi. Sebab nalika semanten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boten mangertos. Tidak tahu apa yang harus dibaca karena Rasulullah ummi, mboten saged maos, ugi mboten saged tulis. Mila napa sing diwaca? Malqra. Apa yang harus saya baca wahai malaikat? Bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Keadaan dunia, keadaan penciptaan langit dan bumi, penciptaan manusia, penciptaan kamu dan bagaimana penciptaan manusia seutuhnya semuanya perlu dipelajari. Nah, sampunipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu nubuwah, nembe dipun lajengaken wahyu risalah. Wahyu risalah nika wahyu ingkang kedah dipun sampaiaken dumateng umatipun. Mila ayat selanjutnya nggih menika ya ayyuhal mudassir kum fa'angdir. Nah, nembe dipun dawuhi nggih menyampaikan kum fa'angdir, berdirilah dan berilah peringatan. Ya ayyuhal mudassir, wahai orang yang berselimut, bangunlah dan berilah peringatan. Nah, niku urut-urutanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piyambak nalikanipun badhe menyampaikan risalah Iqra rumiyin, membaca rumiyin. Mila jumbuh kalian kitab ingkang pun anggit dening Imam Al-Ghazali. Ya ayuhan nas qad ja'atkum mau'idatum mir rabbikum wa syifaa'ul lima fis sudur. Pilih Al-Qur'an punika dados mau'idah nasihat dumateng manungsa, dumateng seluruh alam maya pada punika ugi dados obat. Mila Rasulullah kedah mengetahui ilmu-ilmu rumiyin, mengetahui kahanan situasi dan kondisi rumiyin, tidak ujuk-ujuk tiba-tiba langsung menyampaikan napa risalahipun, boten wonten tahapan-tahapan ingkang kedah pun lalui. Mila wonten kaidah-kaidah keilmuan wonten nahdhiyin nggih, mboten kok langsung nggih ngertos tunggal hadis, ngertos tunggal ayat lajeng dipun sampaiaken boten, ananging wonten tahapan-tahapan ingkang kedah pun pelajari. Mila nalikanipun Kanjeng Imam Syafi'i nggih pun suwini pirsa nggih kalih salah seorang gubernur nggih punika Abdurrahman Al-Mahdi, "Hai Syekh, wahai Imam, tolong bagaimana cara saya belajar agama yang baik? Bagaimana cara saya mempelajari agama Islam yang baik?" Imam Syafi'i dipun suwuni pirsa mekaten kalian salah setunggalipun khalifah utawi pemimpin wonten salah setunggalipun wilayah ingkang pun paring asma Abdurrahman Al-Mahdi.
Lajeng Imam Syafi'i nggih dawuh muridipun ingkang pun paringi asma Imam Rabi'ah nggih Imam Rabi' bin Sulaiman, "He Rabi', saiki kowe tak aturi, tak dawuhi gawe kitab, nyusun risalah. Aku sing maca, aku sing omong, kowe sing nulis. Nah, engko risalah iki tak aturke karo Khalifah Abdurrahman Al-Mahdi." Nah, mila Imam Syafi'i nggih damel kitab nggih damel risalah Imam Syafi'i nggih urut-urutanipun anggenipun belajar agama nika urut-urutanipun ingkang pertama sepisanan nggih ndereki menapa ingkang dipun aturaken wonten ngajeng wonten inggih kula wau nggih Iqra. Mila pertama yang harus dipelajari oleh seorang mubaligh, dai itu harus mengetahui terlebih dahulu ulumul Quran. Ilmu-ilmu Al-Quran. Ilmu-ilmu Al-Quran itu harus dipelajari dahulu. Nggih urutanipun wonten muhkam, nggih, ilmu muhkam, musyabihat, mutasyabih, nggih, lajeng nasikh mansuh, lajeng majazi hakiki. Menika pun pelajari rumiyin. Nggih mboten kok langsung ujug-ujug napa membaca Al-Qur'an terjemahipun nembe pun aturaken mboten pareng kedah mekaten. Wonten sanad, wonten urut-urutanipun, wonten tahapanipun, tasalsulipun kedah mengetahui ilmu tafsir nggih, mengetahui asbabun nuzul ayat menika menapa. Sebab napa? Menawi mboten mengetahui asbabun nuzul sebuah ayat saged bahaya. Saged wonten dalil nggih, saged salah anginipun menyampaikan sebuah menyampaikan sebuah ilmu. Mila Imam Syafi'i damel urutanipun yang pertama kedah mempelajari rumiyin ilmu-ilmu Al-Qur'an, ulumul Qur'an nggih. Ulumul muhkam, mutasyabih, mutlak, muqayyad nggih. Lajeng majazi hakiki, lajeng nasikh mansuh lan sanes-sanesipun. Nika penting. Sebab wonten ayat-ayat Al-Qur'an punika wonten makna-makna ingkang boten senyatanya. Makna dibalik makna punika wonten kedah ingkang pun uncai rumiyin. Contonipun nggih. Ayat a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Nah, taat kalian Allah lan Rasul niku mutlak. Mutlak mboten saged ditawar-tawar melih. Sebagai seorang muslim sejati, sebagai seorang Islam sejati, kita harus taat kepada Allah dan Rasul. Itu tidak bisa ditawar. Ananging menawi ulil amri, nah ini kau muqayyad, ada pembatasan-pembatasan. Ulil amri yang bagaimana? Ulil amri yang adil, itu harus ditaati. Ulil amri dengan berbagai macam kriteria niku ingkang wajib dipun taati. Ananging wonten nahwiyin piyambak, selama ulil amri punika berbuat baik, meskipun kurang dalam segi kriterianya, misalkan nggih radi kirang sanes kedhek, tesih ada pertimbangan-pertimbangan sanes, masih ada toleransi. Nggih, bahkan menurut salah setunggalipun kitab nyebataken pemimpin sing dolim niku luwih sae tinimbang boten wonten pemimpin. Mila berbagai macam kemakluman punika betahaken ilmu, betahaken kajian-kajian tersendiri ingkang niku mboten saged namung lewat terjemah Al-Qur'an kemawon. Nah, mila urutan pertama kagem mempelajari agama khususnya bagi para mubaligh sebelum menyampaikan dakwahnya, menyampaikan keilmuannya, ini sudah mengetahui rumiyin ulumul Quran. Ilmu-ilmu Al-Quran. Selajengipun sasampunipun mempelajari ulumul Quran, yang kedua nggih punika mempelajari ulumul hadis. Mempelajari ulumul hadis niku ugi kedah mengetahui jarh wa ta'dil hadis nggih. Masyhur, aziz, lajeng sahih, rijalul hadis nggih, matan hadis niku kudah pun ngertosi rumiyin. Sebab nek namung berbekal terjemah hadis, berbekal setunggal hadis lajeng dipun caaken, dipun dakwahaken tanpa ada keilmuan asbabul wurud hadis menika ugi menika saged bahaya. Contonipun nggih wonten salah setunggalipun hadis sahih Bukhari Muslim nggih nyebataken ngaten. La tabda'ul yahuda wan nasara bisalam fa idza laqaitum fit tariqin fattaruhu ila adyaikih. Ojo pisan-pisan nggih, ojo pisan-pisan sira kabeh ngawali aweh salam uluk salam marang wong Yahudi Nasrani.
Fa idza laqaitum fit thariq, nalikanipun sira ketemu nang dalan. Fa idza laqaitum fit thariq fattaruhu ila yaiki, pepeten nganti mepet tenan. Nah, kalau hadis menika dipun cakaken wonten negara Republik Indonesia niku sangat bahaya. Bahaya sangat. Misalkan kita kepanggih nggih kalih nyun sewu pemimpin para zuama ingkang beragama non Islam, lajeng kita ketemu tendang kan mepet nganti sak pepet-pepete ndak perlu nganti tiba, niku saged dados chaos, saged dados peperangan. Nah niki ingkang telah kedah pun gali pilih hadis punika, hadis ingkang magayutan kalian bab peperangan, bab qital. Boten kondisi situasi damai. Jadi hadis menika boten saged diterapkan dalam keadaan kondisi damai. Tidak bisa diterapkan di gebyah boten saged. Nah, menika pentingipun mempelajari matan hadis, asbabul wurud hadis, ulumul hadis, jarh wa ta'dil hadis. Mempelajari hadis menika hadis ahad, hadis masyhur, lajeng hadis sahih li ghairihi, hadis hasan lan sanesanipun iku kedah pun pelajari. Nah, mila pesan-pesan hadis tidak bisa juga dipahami letterlet. Termasuk salat. Salat menika ugi mboten wonten cekap namung gunakaken kitab-kitab hadis kemawon. Al-Qur'an kali hadis mawon mboten cekap. Sebab wonten niku nggih namung bahan mentah. Dereng dados mengke wonten arkanus sholati nggih, rukun-rukunipun salat. Nggih, lajeng wonten sing nawaqidul wudu, perkawis-perkawis ingkang batalaken wudu, nggih. Lajeng perkawis-perkawis ingkang ngrusak wudu, nggih. Lajeng perkawis-perkawis ingkang batalaken salat, mubtilatis shalah, ingkang batalaken salat. Niku nggih pelajaranipun wonten sanesipun. Nggih, breakdown utawi pemahaman saking Quran hadis dipun pahamaken wonten ing fikih. Nah, mila sak sampunipun mempelajari Al-Qur'an lan Al-Hadis nembe melangkah wonten pemahaman nggih punika fikih. Fikih menika menggunakan akal, nggih, menggunakan pikiran, ra'yu, nggih, menggunakan kajian, pemahaman. Nah, niku perlu bimbingan seorang guru pripun anggenipun menggali, nggih, menggali keilmuan saking Al-Qur'an Al-Hadis sehingga mewujudkan ataupun terciptanya sebuah kaidah pemahaman usuliyah utawi pemahaman fikhiyah. Nah, pentingipun belajar, ya, belajar saking ulama ingkang gadah sanad, gadah silsilah, mila nika pentingipun. Mila wonten NU gadah silsilah, ya, gadah sanad ingkang dumuginipun dugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi insyaallah nggih menawi kita nderek kalian para ulama, nggih ngaji kalian para ulama ingkang gadah sanad mutabarah, sanad ingkang silsilahipun dumugi Rasulullah, insyaallah selamat hatta akhirah. Allahumma amin. Nah, maka yutan kalian nuzul Quran menika nggih kawula ngaturaken pilih kathah sangat nggih pesan-pesan Al-Qur'an nggih mauidhah nasihat-nasihatun Al-Qur'an ingkang kedah pun aturaken nggih pun sampaiaken dening para mubaligh. Penting sangat sebab hakikat daripada dakwah nggih menika dados umat. Pripun makhluk umat meniku gadai akhlak ingkang sae. Nggih napa melih wonten kawontenan mekaten nggih kawontenan pandemi Covid-19 menika kita kedah mengedepankan akhlak, sikap ingkang santun, hormat kalian para pemimpin, hormat kalian para ulama terkait kalian keputusan fatwa saking PBNU, saking napa PCNU lan sanes-sanesipun niku demi kemaslahatan umat. Nggih tidak ada sama sekali keinginan untuk menjauhkan umat dari peribadahan, menjauhkan umat dari kajian-kajian kita boten. Tapi itu memang melihat situasi dan kondisi. Nah, nikilah perlunya kajian Al-Qur'an, Al-Hadis, fikih. Lajeng mengki wonten ijma, wonten qiyas. Nggih. Para ulama-ulama kita sudah merumuskan berbagai macam istinbat hukum menawi situasi dan kondisi yang seperti apa. Nah, mila penyesuaian istinbat hukum inilah yang harus kita berpatokan pada para ulama. Sebab kita tidak bisa nggih ngamal ibadah tanpa ilmu, nggih, amal ibadah sak karepe dhewe nuruti hawa nafsu mboten saged. Kita beribadah harus ada tuntunanipun, nggih, harus nderek para ulama. Jangan sampai kita beribadah hanya mengikuti hawa nafsu. Ya, sebab nek nuruti hawa nafsu nggih mengke kesasar, salah. Karena kita tidak tahu nggih ibadah kita menika diterima oleh Allah napa mboten, kita mboten mangertos. Wong kita mboten gadah ngilmunipun. Wong gadah ngilmunipun mawon nggih dereng tentu nggih amalan kita menika pun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Mila wonten ing nasihat
kaping 12 punika Imam Al-Ghazali nggih sampun nyebataken bilih nek ten Quran niku kathah sanget mauidhah, kathah sanget nasihat saking Allah Subhanahu wa taala lan dados obat. Mila nek wonten penyakit-penyakit hati, penyakit-penyakit ingkang ngerusak jiwa kita niku kedah pun hilangaken. Kita harus berbuat baik dateng sinten kemawon, mboten usah milih-milih, mboten usah milih-milih nek apik nek karo wong sing apik kemawon, nek sing borong elek kita mboten berbuat sae, mboten parang. Kita tetap harus berbuat baik kepada siapapun juga, termasuk kita bersilaturahmi, bersilaturahmi kepada siapa saja, meskipun tiang menika benci kalih awake dhewe. Imam Al-Ghazali sampun akeni, wala tasiluna illa man wasalakum. Kenapa awake dhewe namung silaturahmi karo wong sing dicocoki, karo wong sing gelem diapiki. Nek kalih tiang sing mboten sae karo awake dhewe, kita ugi kedah pun silaturahmi, mboten sah pilih-pilih. Termasuk dalam hal kita memuliakan seseorang. Sinaosa piyambakipun nginake awake dhewe, nggih ngenyek awake dhewe, mboten sah dipun penggalih. Kita tetap harus berbuat baik. Nggih, ulama-ulama dulu sampun mencontohkan bagaimana nggih akhlakipun Rasulullah, akhlakipun Rasulullah kepada orang lain, bahkan kepada seorang Yahudi ingkang menghina kepada Rasulullah sampai wafat Rasulullah tetap berbuat baik kepada beliau. Bahkan tidak ada sedikit pun ajakan Rasulullah untuk masuk Islam. Tetapi karena dengan akhlak, dengan mau'idhah Rasulullah yang begitu tinggi, akhlak Rasulullah yang begitu bagusnya, sehingga Yahudi tersebut masuk Islam tanpa ada paksaan, tetapi dengan kesadaran. Begitu baiknya Rasulullah, tidak seperti yang dituduhkan orang Yahudi tersebut. Nah, itu pun sudah dilaksanakan para ulama-ulama kita. Bagaimana ulama kita berbuat baik dengan sama, meskipun dibenci, dikuyo-kuyo dengan siapapun, ulama-ulama kita tetap berbuat baik kepada siapapun itu. Nah, mila prinsip seorang mukmin punika yuhsinuna ila man asaa ilaihim. Berbuat baik kepada orang yang berbuat buruk kepadamu. Lajeng wa yasiluna man qata'ahum, menyambung tali silaturahmi kepada orang yang jotai, yang berbuat tidak baik kepada kita. Lajeng wa ya'funa amman haramahum, dan memaafkan orang yang berbuat tidak baik atau membenci kita, menyalahi kita, berbuat buruk kepada kita, dimaafke mawon pun. Jadi ten Quran iku nggih nyebataken ngaten nggih. Wa afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin, dan berilah maaf kepada semua manusia sebab Allah bercinta, Allah senremen kalian tiang-tiang yang berbuat kebajikan. Wa ya'taminuna man khonahum, dan kita selalu memberikan kepercayaan kepada orang-orang yang mendurhakai kita. Wis dikai kepercayaan kok malah nglirwake, tetap kita berikan kepercayaan terus, jangan sampai kita membenci, ngecing, mboten parang. Nggih, menika dawuhipun Imam Al-Ghazali wonten kitab menika. Lajeng wa yukramuna man ahanahum, kita tak kedah mulyake dengan tiang-tiang ingkang nginakake awake dhewe. Meskipun ngenyek, merendahkan, tetap kita muliakan, kita berbuat baik kepada beliau. Nah, suatu saat insyaallah hidayah menika badhe mandhap, badhe turun, lan ketika akhlak kita yang kita kedepankan, dakwah kita dengan akhlak, penyampaian risalah itu dengan akhlak, itu akan sampai kepada hati, sehingga orang akan terketuk hatinya untuk berbuat baik selalu tanpa ada paksaan. Menika mila hikmah daripada turunnya Al-Qur'an wonten 17 Ramadan menurut kula nggih punika keutamaan Al-Qur'an menika. Meskipun banyak nggih nyuwun sewu berlomba-lomba nggih untuk mendapatkan Lailatul Qadar, mendapatkan keutamaan fadilah Lailatul Qadar niku nggih sae. Tetapi yang lebih sae lagi ketika kita tidak melupakan esensi daripada Lailatul Qadar. Inggih punika napa? Ya ayuhan nas, qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifaa'ul lima fis sudur. Pilih Al-Qur'an punika, sekali lagi kula tegasaken, pilih Al-Qur'an punika wonten mau'izah saking pangeran kita. Mau'izah saking Allah Subhanahu wa taala. Lan Al-Qur'an punika dados obat dumateng penyakit-penyakit wonten ing raga kita. Mila fadilah, hikmah Lailatul Qadar terletak kepada esensi daripada Al-Qur'an. Buat apa kita mendapatkan Lailatul Qadar? Ibadah 1000 bulan
tetapi kita tidak dapat melaksanakan substansi, boten saged menyerap, mengambil intisari daripada mau'idatum mir rabbikum. Niku sing paling pokok. Ya, mila saya ini pun monggo, selain kita mengejar Lailatul Qadar, tetapi jangan dilupakan juga esensi daripada Al-Qur'an, bahwasanya Al-Qur'an adalah mau'idah mir rabbikum wa syifaa'ul lima fisudur. Nggih. Bapak Ibu sedaya hadirin rahimakumullah yang dirahmati Allah, mbok bilih ngaten ingkang saged kawula aturaken nggih wonten klentang-klentunipun nyuwun ageng pangapunten mugi saged manfaat dumateng kita sedaya menapa ingkang saged kawula aturaken punika lan sarengan monggo kita memuji dumateng Allah, nyuwun dumateng Allah mugi dumuginipun akhir Ramadan kalau panjenengan sami tansah pinaringan nikmat kesehatan, kesarasan, keselamatan lan mugi nggih wabah pandemi Covid-19 punika enggal dipun icali dening Allah Subhanahu wa taala sehingga sedaya wonten alam donya punika sekeca melih anggenipun nindakaken ibadah, nindakaken muamalah, nindakaken berbagai macam aktivitas boten wonten melih raos ingkang boten nyaman. Nggih, mobil ngaten ingkang saged kula aturaken kirang langkungipun nyuwun ageng pamunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madu Asma Bendo, madu asma'an mujarab. Obat mujarab dari madu asli yang telah diasma, yang telah terbukti berkhasiat untuk menyembuhkan berbagai macam penyakit luar dan dalam. Madu Asma Bendo, mujarab dan mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya CM Rara Zikria, Ketua PAC GP Ansor Kapanewon Wates, mengucapkan selamat dan sukses atas terselenggaranya program ngaji online di tengah pandemi. Tentunya ini merupakan program yang sangat bagus dan sangat inspiratif buat kita generasi muda. Di tengah pandemi Covid-19 ini kita tetap bisa mencari ilmu, ngaji bareng bersama kiai-kiai yang berada di Kabupaten Kulon Progo. Tentunya bersama kiai-kiai muda yang mereka semua, beliau-beliau semua adalah calon-calon pemimpin, khususnya di organisasi besar, organisasi Nahdlatul Ulama di Kabupaten Kulon Progo. Jangan lupa kita nikmati ngaji online bersama setiap sore selama Ramadan di channel Facebook LDNU Kabupaten Kulon Progo, dan tentunya kita juga bisa menikmati melalui YouTube LDNU Kabupaten Kulon Progo. Marilah kita nikmati bersama-sama, dan tentunya kita harus mendukung semua program Nahdlatul Ulama yang itu semua adalah bertujuan untuk kebaikan NU di Kulon Progo. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madu Asma Bendo,
madu asma'an mujarab. Obat mujarab dari madu asli yang telah diasma, yang telah terbukti berkhasiat untuk menyembuhkan berbagai macam penyakit luar dan dalam. Madu asma bedo, mujarab dan mantap.